Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembelajaran kali ini yaitu pembelajaran bahasa Jawa untuk kelas 6. Apa kabar anak-anak? Semoga kalian selalu sehat dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertemuan sekarang yaitu piwulang 1. Nah, piwulang setunggal menika maca teks peristiwa budaya. Nah, teks peristiwa budaya sak menika teks deskripsi. Budaya niku napa to? Budaya niku adat istiadat. Nah, saderenge maos teks deskripsi budaya, tujuan pembelajaran nggih menika setunggal, para siswa bisa maca teks deskripsi peristiwa budaya kanthi teliti. Ingkang nomor kalih, siswa bisa mangerteni sakabehing tembung lan ukara ana ing isine wacan. Tentu wacan paragraf deskripsi. Nah, napa to kebudayaan niku? Nah, kebudayaan ing Jawa niku kathah cacahe. Ana to kebudayaan tari, kebudayaan ingkang tujuane kangge mangerteni kaendahane, keprigelane utawi keluwihane bangsa. Nah, contone kebudayaan Ramadan saka Semarang. Kadosno napa nika pawe arak-arakan. Lajeng wonten pawe, lajeng tari-tarian wonten Jawa Timur. Lajeng sawalan wonten Demak niku wonten syukuran sampun Ramadan, lajeng sawalan, tradisi sawalan niku nggih kebudayaan wonten ing tanah Jawi. Lajeng kebudayaan sanesipun napa? Kebudayaan Museum Pangeran Diponegoro. Nah, apa to intine pembelajaran? Pembelajaran ing menika yaiku napa wau teks deskripsi peristiwa budaya. Nah, teng mriki intine mangken badhe mempelajari teks deskripsi. Tapi teks deskripsi sing wonten hubungane kalih kebudayaan wonten ing tanah Jawi. Nah, napa to tegese teks deskripsi? Yaiku teks utawi paragraf sing isine nggambarake samubarang objek napa wae, panggonan itu tempat utawi kejadian sing ditulis kanthi gamblang cetha wela-wela supaya wong sing maca tulisan kuwi utawa sing nonton itu bisa ngrasake apa sing ditulis. Contone mau kebudayaan tarian. Oh, tari klambine wernane apa, sing nari kepiye, terus wonge pira. Nah, itu menggambarkan samubarang apa wae objek. Nah, tulodo paragraf deskripsi menika Museum Diponegoro. Nah, museum iki manggon ing Magelang, persis ing Jalan Diponegoro nomor 1. Gedunge manggon ing sisih kiwa pendopo Karesidenan Kedu kang dibangun 1812. Nah, ing kene biyen Pangeran Diponegoro diapusi dening Walanda. Ing museum iki kasimpen meja kursi kang ana guratane kuku Pangeran Diponegoro. Klambi kang ukurane dhuwure 1,57 meter lan ambane 1,35 meter. Digawe saka bakal kain santung, ana uga kitab tahrib, bale kanggo salat, pitung cangkir lan manéka warna liyane. Nah, kuwi contoh teks deskripsi Museum Diponegoro. Dadi sing maca ki seakan-akan melihat Museum Diponegoro, oh ana ing Magelang. Oh, ana ing dalan Diponegoro. Oh, dibangun kanthi 1800 pira mau. Nah, kuwi jenenge teks deskripsi.
Nah, tentu saja anak-anak mangerteni, oh nek maca tes deskripsi kuwi bisa mbayangke apa sing ditulis nang penulise kuwi mau. Kaya ngono nggih. Nah, untuk tugas nanti bisa pindah share di grup WA.